Stop. Tangan timasku. Kalau ning gure turu mau. Bang bayi turu. Heeh. Bekaran. Nah, timbangane ngopo? Ayo golek keong. Golek keong. Oh, lawu. Sawah. Pak Pite sapa? Sukro enek. Oke, produk balap ya enek. Produk balap. Oke no. Krok. Oh, Mbak. Nang jelek pit. Krok ning di. Golek amis-amis. Apa kuwi? Engko gampang. Tenang wae. Tak jatah. Ya, wis jelekan tak apa. Ya kan, saiki genti no. Kalau Oh, sing biyen kan waya sekolah kan. Oh, apa tak dolok? Betul. Oh, tak genti. Dijolke rada spek balap. Siap. Pokoknya hati-hati ya. Tiba Ayo. Go goreng. Gue wae kayak keong. Nggo ketemu to ora? Jon. Ya, wis. Cakep ya. Jelekan, Bol. Kontake ra kei. Ora. Coba nek. Apa jeneng? Itil. Oh, ini kan kita berkelas dulu golek keong ini. Meh golek keong kaya. Oh, kan rada boys ya. Ayo nang cepet. Spot bagus. Nek rupak montore alon-alon. Wong ngono iki kesusu. Keong engko mlayu nek ora doyak. Piye ya? Survei tempat. Lah wis ditanduri no. Keonge ketoke akeh. Tanduri engko seneni. Ki patokane Pak Wagio ya. Wis kono wae nek lu ya. Ngone Wito. Pak Wito, siap. Kono keonge mini-mini. Tak mbah-mbahe ya. Keong apa bal bekel aji kok. Nah, Aduh. pokoke sekut ngono ya. Ini yang syahdu tenan ya. Keonge kita ya akeh sak mini-mini. Sing ngopeni cupi-cupita. Wah, Ini motor belereng. lah kowe bae gayamu goleke. Golek keonge kowe golek pitrah. Wah, nggo tindik barang saiki ya. Iki mau nemu ning gone Mbak Rum tipe. Pah kowe sembarangan pungut-pungutan. Wis iki cek sikno. Cek kono. Iya, ora. Lokasine wis strategis mantap ya. Keongnya muga-muga lah ya akeh. Wah, neng kene genah Yahud. Ora. Keongnya wak mene-mene dari peles wong sing ngopeni cupi-cupita. Aku ndek iki ning kono kae tai tok. Peles sing ngomong. Oh. Wow, iki nggon sawahe Pak Wito. Sak semongko. Wah, ladang apa sawah. Wis langsung nyemplung ya. Sikilku loro iki sing nyemplung wae ya. Jare golek wong loro. Aku nggo sepatu boot bareng kok. Gen safety yo. Safety ya ning omah ngiwaki dodol tas. Wis sing iku. Lah iku. Wah, sing cilik meneh. Ndek Mas siji ya.
Lambaten ya, ya mesti ngomong ngono to nih sebelumnya to. Saya ngomong genti. Yo genti-genten Mas. Oke. Susah ini kita. Aku penak nih gak kono mau. Neng hotel kan empuk bajinget iki. Ditunggoni sik iki kathokku ki wah sing ngeki. Tunggoni kau cah cilik. Wis lah ini. Wah, ini kan wah nyemplung tak seger. Kacamatamu lho gak kaya ngopo ya. Bare Ben style, Bro. style. Ora nganggo sepatu. Tak, kok ngalai. Gen safety yo. Ya su. Oh. Kene cilik-cilik no. Pojokan ngono. Pojok kono isine ya letong. Ini ya. Goleki rasa tuarah ngono lho. Kowe ra melu mong anu wae mandor bayar ae mong rame wae. Gelku loro. Telu. Bola sing gede-gede. Iki lagi Pak Dene. Burung bae, burung liye. Wah iki. Wah iki engkonge iki, Mbah Buyute sing saka kono. Baduk bocor iki. Yamene tambah ban ngendi iki? Ngapa Mas? Woi, banku bocor iki. Wah, Tambah ban ngendi ya? ora ngerti Mas. Lah kan ngewaki. Ora, kon Lah. ngomong. Apa? Mudaro. Gancuk. Kok diarep piye? Anjing kowe. Ah bacok cengelmu ning dalan kowe. Tancuk, sambil ngempong yo. Gah ngejake bangetan lho. Mancing padha etuk dipangane lho. Gak pite bocor sisan. Anak cah bayi-bayi tak kira nulungi malah dimodarke. Cuk, tancuk. Urip sengsara ya ngene iki, anjing. Bajongi wae. Mantap. Lawo. Pilo di Pati lho. Iku no. Heeh. Ini sawah sapa seneni ra? Ora apa-apa. Tak apa-apa yo. Tahu mungkin. Ora apa-apa. Amit, Mbak. Kira anak no. Oh, kuwi ngarepan. Teke. Kaya ngene iki opo ki? Lah apa ta? Keyang no. Cocok. Kita ino men, kita kita langsung kok ngene iki lho. Wah, kowe ra wau lho ki. Ngewaki ora. Dek ya aku pelas yo dipace ngono kuwi. Lah iya Mesti siletmu ireng iki. Mbok pacau genti. Lah ngerti ta mbok ambu ha. Ora masuk, ora kelas berarti no. Mulai mah tai gancuk. Malah ngopo lu? Nyempel. Anjing. Tak kira keneh men. Wah, kowe mancing ra jak-jak. Ya ora jak-jak piye Iki barang. Barang. Ra jak-jak. Golek keyong ra mancing. Lah iya kuwi. Aku ngerti ra nyusul kowe dhewe. Saka omah rene. Pitku bocor to. Tik ngaku. Tak tuntun ngene iki lho. Lah ta. Tak tuntun ngene iki to. Enek cah bayi-bayi. Ngopo, Mas? Bocor, tambah ban ngendi ya? Ora ngerti no, Mas. Lah ki ngopo? Aku ameh ngomong, ngewaki mesti ya ngono to. Ora, ora ameh ngomong modaro. Bajidul. Pikiranmu meh ngewaki ngene iki. Talene. Aku emosi banget nek kuwi. Wis santai. Wong sing santuy ora aja ngono ki, Mbak.
enak rekoso. Elek kondisi karo okeh sikile itu wis digarisi karo sing kuwasa. Wis sangat. Ora. Jadi mbok kowe pomo lagi kepenak uripmu. Lagi bunga. Yo aja lali lemu ngatur panuwun marang sing gawe urip. Nek kowe yo lagi ora penak, lagi rekoso yo aja kakean. Iki wajibe wong urip. Kaya ngono njaluk urip kepenak. Lah piye? Lah aku nonton lho. Ora ngewake mah dimodarke. Ngopo ra anyel ngono kuwi? Berarti kira diajeni. Ya ora diajeni blas. Yo. Wong gerang ra nek ajeni blas aku. Yo wong itu nek gur seneng diajeni we, nek ketemu mong ndingkluk apa neh ngece kaya iki mau. So nek modari lho ra nek wong teko ning kuburan. Ra nek wong teko tenan. Ning nek wong sing ditresnani, Mas yo kuwi wis ra enek. Tangga sedulur karo tangga itu apa? Pokoke wong di sekitare iki lho bakal mara ning sareane dijalukke pangapurane. Ngono. Hei. Oh, turu. Kok nadimu iki lho. Ya ide banget. Oh, piye kata-kata wis masuk rung. Wis ngono. Masuk. Nah, masuk angin. Yo. Saiki piye iki? Aku tak bisa sik. Langsung ayo. Yo Kemas krungu iki omong. Heeh. Dimana kene mau to? Pas dong lek keyong etuke tai. Iyo. Terus keyo. Ayo, bali. Lah iki aku ngopo iki? Ayo bali. Lah keyonge ndi? Tai ya lho, panganan nek gelem tai. Iki tai gede hak mene iki to. Kita ini wong jagong. Percaya kowe. Heeh, wong jagong sing kemlekren langsung rene. Diwawiki. Wawike 3 jari. Pokoke enggak idealis. Urip ra tau kepenak kaya ngene to. Rumangsaku sengsara terus. Apa? Ra tok keyong. Kowe tai. Ini lho, Bon. Urip iki lho kaya roda. Kadang ning dhuwur, kadang ning ngisor, kadang mandeg yan. Wong sugih dadi kere yo akeh. Heeh. Sing kere dadi ngerti-ngerti sugih ya iso. Dadi wong kita pasrah. Heeh. Dan wis pokoke tawakal ya ora. Kok apa rezeki mesti ngatur jalan ya ora. Yakin sok urip bakal berubah. Ya. Berarti ki aku intinya aku sabar. Oh, intinya baru sabar bubuk. Maem cek bubuk. Bang sing santai. Wis ngono sik wae ya ora. Ini mah jangan dari Pak D. Saya mau mantuk dulu. Sepedanya menggo balapan. Lah aku sing nulungi sapa? Alah sabar wae. Menawa ning tengah dalan engko oleh berkah ditulung Gusti Allah ketiban motor kon dhuwur sak sing numpak. Ah mudarno teke. Ben mutar. Wake ning sarake aku nek doan. Kowe sing santai bari bubuk ya. Ayo Mas. Mati. Sopo? Wis mulai. Lah sing nulungi aku sapa ya? Raketane nek wong wedok lewat ayu. Kaya yo kaya artis ngono wah. Pengen aku. Hei, Mas aja megak-megak. Sikilku tatap iki lho. Sepatut pang. Sik. Kita enek sing nyari. Apa? Sepatu buta lho. Sedek gua THR-e akeh. Nalah. Ya wis ben weh. Oke.